jangkep Suryo laras kagunganipun Pak Yanto saking Koripan Matese. Iya ya bujang kok tur juragan las lho Nduk. Lah nggih nggih. Kok ngomong pomo dilas ngono ya. Oh iya iya entah kaya ngapa. Ha iya. Gantake ati. Kompak alhamdulillah. Iya. Sia selok pokoke. Pimpinanipun Pak Yato. Pak Yato, wah ya. Murah meriah. Murah meriah. Pokoknya cukup sing penting kena nggo bayar sinden wis priyane ki ora. Pak Yato aku ya gumun. Duit iki wis ora penting ngene. Pokoke sing penting sangone sinden-sinden kuwi. Gantekan. Iya.